Nyukur rambute pake, masak jangan lompong, adang sego gendar. Sore iki opek lompong ngeser papringan. Dek ben kae semudan lomponge lemu-lemu dhuwur-dhuwur. Lomponge sengaja tak bedol soalnya aku meh jangan lompong karo kimbule. Iki lomponge bedol 3 wit. Kimbule ya lumayan, langsung tak ocekin. Godhonge lompong melu tak masak. Kimbule tak pancelasi cilik-cilik ben cepet medhok. Lah iki ana insiden. Jane kudune nggo telonan, lekemu aku nekat ora nggo telonan. Alhamdulillah wis tak kei plester, lanjut iki tak rajang nganggo telonan. Lanjut nyiapke bumbu aluse. Ana miri, brambang, bawang, lombok, kunir karo dong salam. Prepare bumbune wis rampung, adonke kayu saka pogo. Rampung sing ngedunke kayune, pake njaluk kon nyukur rambute. Aket aku SMP ki sing motonge rambute Pak Eki yo aku. Biyen ki yo isone ki yo otodidak nyukuri kanca-kancane ngono kuwi. Lah iki sing nyukur wis meh rampung, gek tak tetesi tepi-tepine. Karo ngrapekke samping-sampinge sing kurang tipis. Alhamdulillah sing nyukur wis rampung, lanjut olah-olah. Dedek geni sik. Sampeyan saged dedek geni mboten? Nek kayune garing-garing ngene iki gampang murupe. Nek wis bumbune setengah mateng, salame dicemplungke terus ditambahi banyu. Kimbule sontak nek wajan dhisik ben medhok. Seasoning uyah moto gula Jawa. Incipi menawa ana sing kurang. Karo ngenteni kimbule medhok tinggal masusi beras. Iki engko meh adang sego gendar. Ora krasa iki tak cek kimbule wis medhok. Lomponge langsung tak cemplungke. Nek masak lompong ki aja diodak-aduk terus. Iki tambahi santen. Wis meh mateng, incipi meneh. Jangan lomponge wis mateng, lanjut ngeroncong. Banyu blenge langsung tak suntak nek wajan. Sing olah-olah aket asar mau sampai tekan maghrib. Dadi anggere maghrib ki mesti pawone dicemplungi uyah. Nggone sampean ndek ya padha ngene iki. Singkat cerita, iki sego gendare wis mateng, aku langsung gage-gage maem. Gendare sih panas menul-menul. Sego gendar jangan lompong. Bismillahirrahmanirrahim. Sore-sore madang sego gendar jangan lompong. Sweger tenan. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula. Kula tak lanjut maem rumiyin.